Ambek sindene mike dikempit. Mambu apa ngono lho, Mang. Wanget. Jenengmu sapa, Le? Paijo. Paijo kelas piro? Kelas 6. Ngono kitri iki. Oh, alah. Sik kon jelok niku. Jelok niku sik. Deloken. Yo kok celuk Jo Paijo. Halo, Bro. Halo, Bro. Lho, roto nang manuk. Mang tak kandhani. Rek genok Pak Pur ngono mangkon gak oleh. Aku kek ono. Kek ono siji. 10.000. Lek pengen duit saldo sih. Oh iya. Ini Mbak, sing dangdut. Oh males ya, Saweren. Sik cilik, duit cilik. Rek sing nyawer gede, duit gede. Ini Mbak, kon ngatasi aja. Ngatasi pol ta. Waduh, Aduh, gini Mbak. Gini. Duh alah. Lah yo jarene Nyapa lek gak wani apa? Banci kok anjene iki. Oh, alah. Yo gak wani pian. Apa sayang? Gini Mbak. Apa? Aku lo kate berot pisan do. Tak Iya, coba sepatu. mari iki ana banteng berot, Iya, tapi Danjen. berot gaya kali tejo. Oke. Ambek monel. Kene le. Iki tekok dulurku tuwek. Masa? Tekok sedaeng. Aku biyen Nggih. jaranan rono, reokan rono. Njaluk lagu sing ruame ngono lho. Rame. Heeh, sing Apa lagune rame? duk ngono lho. Gerigis ya gak apa-apa. Muane. Heeh, ndek kene iki pokoke gerigis ya kenek sembarang wis. Ayo. Setuju gerigis nggih? Greges pengen rolas rep. Jare bapake kalau, nggih, entune gak ono tapi nggih. Halo Pak, los iso kok. Mari iki enten
Berot tenang mawon. Ya, aku ya tim berat ya. Sik barang sembur aja mlebu sik, jaran barang sembur prepare. Oh ngono. Heeh, iki bantenge sing ndek kono gawe Prepare rene. apa? Masang apa? Masang apa? Alis nih. Anu sing wer. Oh iya. Greges ya. Jo, ayo Jo. Beb, beb. Yuk. Ayo Jo. Bae Jo kene Jo. nak. Ayo, kok cek nang gelis gede. Wih. Mudunane oleh sawerane bean. Yang sebelah kanan bisa goyang bareng. Coba sih modeling. Nyoba beli aja. Sing bener, aku urono. Ayo bela Siti ya. Sebelah kanan velocity-nya mana? Ayo mama. Kita sama-sama semuanya. Iya. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis ya wis, nanti dikit, dikasih benar. Ayo Le. Kari manis, kurang manis, tambahi gula.
logo lho, kale logo durung mari. Bapake be anake cocok. Ayo kakak Indah. Iki lho barange. Hari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis ya wis, tak dipikir, riko sing lunga. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Apa? Apa? Wis ya wis, tak dipikir apa dirasa. Kari manis, kurang manis Tambahi wis yo wis nang riko pikir sing kuno. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis yo wis tak dipikir. dole komudut. Dari seru riko bisa. Aduh ojo wedi kelangan. Jodoh sing bakal dia. Ya oh. Yo. Oh, hai, cho, sa, cho, ah. La, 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 la. Singola, lereng Bromo lo iki. Ah. Oh, oi.
Geni Singo Lereng Bromo. Busana mubir monca warna joget lan bangsa joget kanan kiri motone lira-lire ngatine busana mubir monca warna joget lan beksan joget lan joget wis mawis tolak balak busanae anggen kita badhe sesaji kula nyuwun rahayu sasti sangkala busanae anggen kita badhe sesaji hanya nyuwun marang ngewedi kula nyuwun Oi. Sia si oh ah. Yo, get. Penampilan jaran perang celeng wedok sesarengan Barong Subur Geni. Salajengipun badhe kawula aturaken seni banteng monel, banteng mberot srodok. Ya. Nanging saderenge banteng monel mberot srodok menika kawula aturaken sakmenika enten kalih lalagon. Situk iding campur sari siji dangdute siji. Ayo Mbak. Kok rundingan dhewe juragan ambek penyanyi. Woi. Penyanyi ini mbak juragan ini rundingan dewe. Iki persiapan bandengnya. Dikai rong lagu campur sari siji, dangdut siji lah. Dulur-dulur tuan rumah, utawa para bedhek sinoman keluarga sing badhe munggah nang panggung diaturaken monggo. Ki kok dulur sedaeng sing rada kerih. Pak minggah malih ya. Monggo. Nggih. Iku deh catetane deh, koyoke ngirim catetan. Monggo catetane sing Bapak banteng Ibu. monel ambek banteng berot. Oh Iki iya. sik prepare. Monggo sing badhe nyawer dicatet rumiyin kersane teratur. Oh, sudah ada. Oke. Kula aturi mingga ten Sitinggil Pagelaran niki Mawan sesarengan Tika, Dedi, Tutik mantun ngonten niki Dharma napa Daimah kalian Lina. Nggih. Wis iki sing tak waca pokok iki. Mawan, Tika, Dedi, Tutik. Ya,
Iki Darimah napa Dharma napa Daimah sesarengan Lina. Un. Monggo sepindah malih kula aturi dumateng Mawan, Tika, Dedik, Tutik. Iki Daimah ta Dharma sik dewaca kali Lina ta sapa iku sing dhuwur sik de sak geradak. Ibu Tika, Heeh. Ibu Bapak Dedi, Pak Mawan, Bu Tuti, Bu Dharma, oh Pak Dharma, Heeh. Bu Lina. Nggih, monggo Bu. Monggo. Monggo Pak Bu. Disepoti ya. Iki kabeh iki. Sing dhuwur tok e. Monggo langsung naik aja Ibu. Nggih, monggo. Sing ku dipanggil tasik sesarengan Sanggar Seni lan Budaya Singo Lereng Bromo ingkang mijil saking Kali Tejo, Tengger Bromo ingkang dipun pimpin dening Bapak Ide Wijaya Kusuma lan ugi Bapak Jerry. Nah, ojo ditaleni guys. Kali Teja Sinar Jaya Audio Profesional Sound System saking Sedaheng lan ugi Tik Multimedia Ledok Nongko Jajar yang mengabadikan kita di malam hari ini de. Ya. Jangan lupa subscribe siap, Pak. channelnya Jangan lupa Tik Tix Multimedia. ojo lali kok rek kangen ambek pertunjukan bengi iki iso ndelok Ndek Nah, YouTube Tix Multimedia. Terus saya kate nanggap iku. Oh, Sing kate nanggap nanggap gua mau ya apa? Wong ngono Akeh. kitri rek bingung. Iya. Langsung nang Pak Oke ae. Oke. Kongen duduhi nomere Mas Ija ambek Mas. Terus yang di luar Wonokitri juga bisa. Bisa langsung nang Langsung ke Kali Teja, Tejo. nomor HP ini 082 329 490 681 atas nama Mas Jerry atau atas Iya. nama Mas Ida nomor pinten Mas? atau bisa juga DM via TikTok. Nah, TikToknya apa iki? Kusuma Derin. Oke, Ya, promosi sih. siap. Niki nyuwun lagu nopo? Oh, Greges. Ayo, ayo rundingan Pak nopo? Oh, ayang-ayang. Ayang-ayangan nah. Wis ngeten. Ayang-ayangi separuh, Gregesnya separuh, ngoten nah. Ayang-ayang si separuh ae, Gregesnya separuh. Cek kadil. Wis ayang-ayang Greges aja. Pokok ojo geges lho, Bu. Cek bebek siap. Sesarengan Singo Lereng Bromo. Aku kowe
Oke, langsung lanjut ke Males ya Pak ya. Nambah lagi? Nggih gereges. Nyanyi dhewe gak apa-apa, Bu. Nyanyi sendiri mungkin duet. Opo tahan dirasakno. Diputar lagi. Ayo Mama. Rikis bolak balik ini ya. Hari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis tak dipikir riko sing lunga. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, nang dipikir apa kerasa. Eman-emanku di eman-eman. Mari seru nangisan. Aduh ojo wedi. Jodoh sing bakal Ah, Sobon, nggak nambah lagi Mama? Oke, terima kasih banyak ya. Nggih, sadurunge banteng monel banteng berot. Lah iki sik ana sak unggahan kas. Iki waca nde. Saking Pak Sopo ae kowe wis. Oke, yang selanjutnya Kak Sito yang selanjutnya. Oke. Nggih, punten putih-putih Bu, mantun iki enten banteng monel, banteng berot srodok. Masih ada kesempatan nyawer setelah
Pas berotan kok iso. Oh iya, nyawer. bisa. Terus Ibu-ibu. kok ono jaran dor kalapan. Nah, nanti ada kalapan lagi. Pokoknya dikasih full. Full Pak Oke. Nah. Sedino iki khusus warga Wonokitri ambek promosi. Iya. Ada apa aja Mas Agus? Iki yo ono Paketnya apa aja kalau ono nanggap reok ini? koyok mang, ono barong sebur geni, Sebur ono geni. jaran kepang perang celeng kalapan Nah. wedok, ono berot monel serodokan. Nah, kreasi. Ono jaran dor, ono campur sari. Campur sari. Wis macem-macem. Sak jaluke. Sak jaluke. Ono barong pencak silat. pencak silat. Ono. Soale Singo Lereng Bromo disupport Persaudaraan Setia Hati Terate Pusat Madiun Indonesia. Luar biasa. Iki sapa masih ada Oke, selanjutnya Pak Timbul, Ibu Sukes, Pak Ledin, apa ini? Pak Ledin, oke. Ibu Indas, nggih, seleres nggih. Ibu Indas, Pak Bedi, Pak Bedi nggih. Ibu Il. Sinten? Ibu Il. Pak Suginoto. Ibu Sri. Sumangga. Mboten usah dibaleni malih. Tulisane wangel, tulisane Pak Dokter niki. Nggih, monggo Bu. Sumangga, Pak. sumangga. Ndang munggah, ndang disetel berote. Ya, yang lain bisa dipersiapkan, dicatat. Heeh. Engko pas wae berot iso nyawer. Wis Ya, tenang ae. semua boleh. Ini dia tak waca maneh. Bek aku iso maca. Pak Timbul, Ibu Sukis, Pak Ledin, Ibu Indah, Pak Gedek kae. Ibu Il. Pak Suginoto, Ibu Sri, monggo. Disepoti, Cok. Yo. Awas, hey! Ada tambahan lagi, Ibu Sukar, Ibu Ewa, Ibu Novi. Ya nggih, nggih. Novi napa Novi? Oh Novi. Nggih. Sumangga ibu-ibu. Ayo supporti, Cok. Lagune milih sendiri. Ibu Ewa, Ibu Novi, Ibu Sukar. Monggo. Lagune napa ibu-ibu? Manis. Oh, manis. Manis sing niki wau ta? Mboten lintune ta, Bu? Monggo rundingan rumen mboten napa-napa. Pak Geji sudah tadi dipanggil tadi kan? Oh, dereng, Oh, dereng. dereng. Pak Keji, Nggih, monggo Pak Pak Geji, Keji. monggo Pak Geji. Pak Geji Sinar Jaya. Audio. Profesional sound system. Wah, iki luar biasa. Matur suwun Sinar Jaya. Luar audio. biasa ya. Sone jan. Wis tak jago rek iki. Wis, jos. Terus didukung oleh Tik Multimedia. BCK. Wih, luar biasa. Iki lho. Pak Geji. Lereng Bromo, singo lereng Bromo, singo lereng Bromo, singo lereng Bromo, singo lereng Bromo, kali tejo. Mas Jaya Ewa. Sekalian Ibu Ewa. Sumangga rame-rame mboten napa-napa. Oh, tambah meriah. Monggo Mas Jaya Ewa. Kalian Ibu. Marem. Mas Yopi, Ibu Novi, Mas Jaya Ewa, sekalian Ibu Ewa.
Lagunipun Umpama. Nggih, Mas Yopi, monggo niki spesial tayupan nggih. Sing sakniki spesial tayub. Jadi Mas Yopi, Mbak Novi nggih. Sumangga. Spesial tayub. Mas Yopi sumangga. Ibu Novi sumangga. Sinten malih Bu? Mas Sukar sila. Mbah Sukar, Mas Herwan. Sumangga sing sudah dipanggil silakan langsung masuk.
Nopo malih lagune sumangga. Sing badhe request tayupan monggo, maksimal 2 lagu nggih. Soale tayub elektrik. Monggo dicatet mawon sing badhe request tayub. Oh, adike njaluk lagu mboten napa-napa. Obati rindu. Adik namanya siapa sayang? Devita. Siapa? Devita. Oke, nyanyi sendiri ini ya? Nyanyi sendiri ya? Oke, pegang mic-nya. Sini nak. Duo Virgin. Sayangku cinta
Sudah, lambah lagi nak. Kak Popo ibu yang dek gini kok. Sudah. Oke, terima kasih ya. Comel sekali.